Halo dulurku kabeh, piye kabare? Iki mau aku nggawe lauk nasi pecel ya cah ya. Nasi pecel enek tempene, enek pindange goreng. Wah, mantep enak lho ya. Prosesnya ngene ya cah, carane gawe pecel. Iki mau aku blonjo kangkung 2 unting. Dhisik kangkunge diirisi. Kabeh 2 unting diirisi kabeh ya cah. Lek ngirisi endek-endek ae ora usah dawa-dawa, engko lek maem ben penak. Lek wis sayur ijo dilebokne ning baskom. Bar kuwi genten nyemplung-nyemplungne capar ning baskom ya cah ya. Bar kuwi kabeh engko diumbah kabeh ben resik. Bar ngono direbus. Kabeh sayure direbus. Lek ngrebus capare dhisik ya cah ben banyune resik. Saurunge direbus ngenteni banyune umub dhisik. Nah, iki capare wis mateng. Tinggal dientasi. Bar capar genten nggodhog sayur ijo mau kangkung. Wis entek capare saiki sayure ijo dilebokne ning wajan. Saiki genten ngrebus sayur kangkung. Mau sayure kangkung tak campuri bayem karo godhong telo rambak ya cah ben ketok akeh. Nah, iki sayure wis mateng, saiki kari ngangkat. Bar kuwi siap dihidangkan ya cah yo. Sayure beres kabeh, saiki genten aku goreng tempe ya cah digawe lawuh. Iki mau aku arep goreng tempe karo pindang ya cah, pindang tuku sak rayeng isine 4. Wis garing ya cah, saiki tak angkat tempene. Saiki genten goreng pindang ya cah ya. Pindange barang wis garing, saiki kari ngangkat ya cah. Nah, saiki aku kari ngecor sambel. Sambel wingi iki lek nggawa anakku ya cah. Kok pondok turan pengajian. Alhamdulillah kena digawe pecel dina iki mau.
siap sarapan. Yuk sarapan. Selamat menikmati sarapan hari ini. Semoga sehat selalu.